disingkat mawon. Ngesuk nek pedhuk 10 Muharram sing paling gampang do kon celaan. Kenapa Bu? Oh, piantun putri ramati celaan banyak ratau teknik. Ngertos celaan? Ngandeli napa? Ngandeli alis ki alisan, celaan ki ngandeli idep ngandhap ki celaan. Ngandeli alis alisan, nek ngandeli lambe bengesan. Celaan ki sunah Rasul, nenek alisan sunah tuyul. Bengesan sunah gangrangan. Wong sing gelem celaan 10 Muharram arep diparingi mripat sehat Allahumma. Mripat sehat ki aja meneh nuwun sewu. Musola nyelempit lampune kedhep-kedhep weruh apa meneh mesti nang pinggir dalan padang lampune weruh. Ning mripat nek kadung lara aja meneh kok musola nyelempit wong masjid nang pinggir dalan ora weruh ming tanggal 1 Syawal tok. Kairingaken dhateng sholawat robana jamilun. Para samudapun ingkang satu kirmatan bobile wonten kalepatanipun so kekiranganipun agenipun kawula nderekaken lumampahing adicara wonten ing saat siang menika awit purwa madya usana kathah kekirangan so kalepatanipun kawula nyuwun lumunting agunging samudra pangasami kanthi kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Usman Ridho wekdal kawula aturaken sajengipun dalah sadoaipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi kana haqqan alaihi nasrul mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh uswatun hasanatul lil muhtadin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du.
Sa'adatal muhtaramin para alim para kiai ingkang sanget kula takdimi kula cadhong barokah doanipun Al Akhos Al Mukarram Simbah Kiai Muhammad Yusuf lan sedaya para kiai ingkang rawuh sinaosa boten sebat asma karimipun sedaya ingkang sanget kita mulyakaken. Para pinisepuh kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan, para priyagung pangemban dalah pengembating praja, pejabat pemerintah sae sipil TNI Polri, Al Akhos Bapak Kapolsek dalah jajaran anggotanipun sedaya ingkang tuhu kinurmatan, Raisul Qaryah Kalianggrek dalah jangkeping para perangkat, tokoh masyarakat, ketua RW RT, tokoh agama, imam masjid, takmir masjid, imam musola, takmir musola, guru-guru ngaji sedaya ingkang sanget kinurmatan, kadang panawung krida ingkang mratitesaken lumaksananing pengajian rutin bulan Muharram paguyuban pasar sayur Kalianggrek ingkang sanget winantu suka basuki, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah pengajian ingkang minulya ing budi, kadang kaneman adik-adik para santri kakung putri ingkang kinasih, kadang kula grup qasidah Jamilun Nada ingkang nderek ngregengaken pawiwahan, kadang juru pandaya swara bakul sound system ingkang kita tresnani nek ora disebut ndak cilikake volumene, kameramen dari TV Akhirat nyuting ngaji muga-muga oleh ganjaran, syukur oleh bayaran. Nek ora oleh bayaran nasibe nang pasar sayur Kalianggrek gek eleke ra karu-karuan. Sedaya ingkang nderek rawuh wonten ing majelis pengajian barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga panjenengan sedaya pinaringan sehat-sehat badanipun. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan gampil sedaya urusanipun. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan tentrem rumah tangganipun. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan panjang yuswanipun. Sing rangamini biasane matine kurang 2 sasi. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan kathah rezekinipun. Amin. Urusan rezeki mesti seru kabeh. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan lunas utangipun. Amin. Bab utang tambah parah. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan solih solihah keturunanipun. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga pinaringan istiqomah ngibadahipun. Barokah ngaji wulan Muharram, muga-muga slamet mulya bejo donya akhiratipun. Allahumma amin. Murwakan yatur puji pangalembono syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih kepareng babar daya pangaribawa paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula. Titi laksana menika saged sesarengan pun takdiraken kempal wonten majelis ingkang sae. Alhamdulillah. Sholawat salam lan rahmatipun Allah mugi katur dhateng mustikaning jagat sekaring bawana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan lan kula budidaya nderek sunah dawuh lan tuntunan muga-muga diakoni dados umate Kanjeng Nabi benjing wonten ing yaumil qiyamah pinaringan syafaatul utma. Allahumma
Kenang apa tekan sok dina kiamat do ngarep-arep entuk syafaate Kanjeng Nabi sebab sok nek kiamate teko niku repot. Jangankan kiamatnya datang biyen Aceh kena tsunami repote ra karu-karuan sanging repote wong kali anggrek melu urunan. Jogja biyen gempa bumi repote ra karu-karuan sanging repote wong kali anggrek ya melu urunan. Ana sing sanging repote mbasan urunan ning Lombok malah dipek dhewek. Repot. Tapi setelah bantuan didatangkan disalurkan tempat-tempat wonten ingkang kenang bencana repote saya suda sebab repot nek isih nang alam donya isih iso dibantu dening sak padha-padha leres. Bayangkan nek repot nang dina kiamat nggih angel lek nggambarake. Gusti Allah dawuh nang Quran yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu nek kiamate teko la yanfa'u ora ana manfaate malun bandane wong kali anggrek. Bu sok nek kiamat teko ke bondo donya sing goleki seprono sepret kon urune kok abot temen mindah nek urun duit ya bondo donya sing goleki seprono sepret ngono lek goleki ya direwangi rono re kadang sing tani ana sing uthi ngesuk wates ngon ponaan sing dodol ya ana sing metukut nyengklong timbangan aja seru-seru mbok menawa wonge ana sing nang suwi-suwi ya ngaku ya ditumpuk nang kali anggrek kiamate teko layang fa'u ora ana gu Masya Allah sareng ora semang melu-melu wala banun dan juga anak cucu putra wayah mbah sing kathah tur gemerah bailih melu goleke nafkah kerayah-rayah nganti lalingi ayo terusake putra wayah sing kathah kiamate teko ya layang fa'u ora faedah sing manfaat napa man atallaha biqalbin salim wong sing urip nang alam donya nganti ngadhep suwana ngersane Allah atine slamet tetep iman lan islame Allahumma hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya alhamdulillah wa syukrulillah derek syukur dateng Allah lan derek remen guyub rukun kompake paguyuban pedagang pasar sayur kali anggrek tiap bulan Muharram ngadani pengajian ini bukti nyata nek kadang-kadang paguyuban pasar sayur termasuk guyub rukun bersatu dan kompak betul tanpa persatuan kesatuan kerukunan kekompakan angel nganake siar ngagama nganggo pengajian gini apa nggih tepuk tangan untuk teman-teman kita paguyuban pedagang pasar sayur kampung kok ora utono pengajian ora utono kegiatan mesti modele wongin mesti do congkrah-congkrah ning aja ngomong. Yang kedua pengajian ya bukti nyata nek paguyuban pasar sayur niki menungsane niku ya dan loman-loman niku. Nggih napa nggih? Oke. Sebab tanpa ana wong lomo ya ana angel nganake siar pengajian nganggo nyiarke agama Islam. Sak kampung wonge sugih-sugih rumahnya megah-megah mobilnya mewah-mewah bandane kathah nek kok blas ora ana pengajian mesti sugih ning potongane wong cetil-cetil nek aja omong-omong lho pengajian ngeten iki nek ngene nang pasar ngene iki isih ana lumayane ning nek cara umum nek ya jan butuhke biaya akeh to nggih napa nggih damel panggung duit damel snack
sound sisteme rebanane syutingane kiyaine duit. Oh, dadi jenengan nggih mboten prisa nek kula menungsa to, Mbah? Muga-muga bondo tenaga pikiran yang dicurahkan untuk pengajian iki dados amalan sholihah maqbulan indallah. Allahumma. Dan kita harus yakin setiap perbuatan baik akan mendapat imbalan dari Allah dunia akhirat. Allahumma. Hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang minulya. Pengajeng-ajeng kula muga-muga pengajian iki sak mangke dadi wasilah panjenengan niat ngaji pinaringan tambah ilmu sing manfaat. Ilmu sing nuntun kula jenengan diparingi slamet mulya bejo donya akhirat. Ngilmu manfaat niku ditenane gampang, nek wong Jawa dalile cara Jawa. Dalile ngeten. Ngilmu iku karo do mapan, Mbah. Amblek tak tinggal Bali. Kelakone kanthi laku pun kaget nek bareng swanten kula nggih, Pak. Raji radi sae. Timbang ana sing ngalem. Sae, Bu. Yang belakang, sae, Bu. Sebelah kanan, sae, Bu. Al-Fatihah. Padake main dangkat apa? Ngilmu niku kelakon gawa wong kaliyangkrik slamet mulya bejo donya akhirat syarate kanthi laku. Maknane sakniki bareng do ngaji nek tambah ngerti ayo dilakon. Wekase lawan kas tegese kas nyantosani masyarakat kaliyangke bareng ngaji ngerti kok do gelem nglakoni hase cirine nyantosani iku ngilmu sing arep nyelametake. Allahumma. Mung nek bar ngaji ya kudune ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Ana bedane. Kaya apa wis bar ngaji jarine wong Jawa ning dalil setya budya pangakese dur angkara. Ingkang puspita arum kahasliring samirana hamre nek yahne lekas wayangan pengajane rampung gasi sing bejo mburi kiye wong Jawa niku nek dalil saka sekeca Pak Bu
Masyarakat Kaliangkrik khususnya konco-konco pedagang paguyuban pasar sayur Kaliangkrik bar ngaji jari siji setya. Setya maknane kondo saya taat. Allahumma. Bar ngaji ya saya enteng jumangkah ngibadah. Allahumma. Bar ngaji ya saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah. Allahumma. Ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakke kabeh pas riyaya. Wong nek riya salat dhewean pancen koplak anyarang. Pandemi Pak Usman pret. Mula mohon maaf niki nek onton wong Islam nang Kaliangkrik kok sandale kala-kala ilang nang masjid utawa nang musala itu musibah. Tapi musibah yang sangat ringan. Ning nek ana wong Islam nang Kaliangkrik kok sandale mboten nate ketok teng masjid teng musala itu juga musibah. Tapi musibah yang sangat berat. Yu apa sandale aku to mambilang nang masjid anyar, ya ora anyar sih lumayan. Malah musibah ning ringan tak dongake sesuk tulis anyar duwe HP. Amin. Sing siji lapor, "Yu, ngopo?" Lah nek aku malah urung tau kelangan sandal nang masjid. Mbak Yune pinter lah ya wong dapurmu ora ring masjid. Mula siji nek ngaji setya saya taat. Allahumma. Loro budya berbudi mulya. Wonten ingkang mastani ngaji ki ngatur jiwa nata ati. Mula ati ditata rampung ngaji akhlake tambah apik. Putra wajib bekti marang wong tuwa. Santri takdim ro kiai. Murid hormat ro gurune, yantun kakung gede tanggung jawabe. Sebab priya ki singkatan hebat, Pak. Priya ki singkatan prigel makarya, singkatane priya. Cakcek nyambut gawe, men cukup butuh uripe, men lumrah kok tangga teparone, ora men klumprak-klumpruk ngenteni BL. Ana sing krasa ben. Lho nek piyantun kakung wis gedhe tanggung jawabe genten. Wong wadon tambah bekti nyang kakunge insyaallah cepak dalan swargane. Allahumma. Yo nek wis ngaji karo sedulur tambah akur, karo sanak sing semanak, karo tangga lakune utama, ngendika ngati-ati aja dadi strike wong liya. Sing nomor 3 nek wis ngaji pangekesidur angkara saya ados saka maksiat, saya ados saka laku dosa. Allahumma. Pengajian ini dalam rangka derek syukur menapa memperingati tahun baru Islam. Mung ngaji niku nomawon majelis insyaallah padha tujuane. Bapak-bapak, ibu-ibu, ketika kula jenengan mlebet wonten ing tahun baru kados wekdal sak menika, nek ditung umur kula jenengan saya tambah. Alhamdulillah. Nek ditung. Tapi nek dipikir sing jeru tambahi umur niku suda kesempatane urip. Leres mboten? Nek umur ditung saya tambah, kesempatan urip saya suda, kira-kira pejah kula jenengan saya adoh apa malah saya cepak? Saya adoh napa saya cepak? Sing ora jawab wedi sama nek mati sok kemis. Ketika kula jenengan mlebet nang tahun baru kados wekdal menika, umur nek ditung saya tambah, ning kesempatan hidup semakin berkurang, berarti pejah kula jenengan saya cepak. Juk saene pripun Pak Usman? Apike Allah ngemotake wonten Al-Qur'an surat Al-Hasr. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Eling-eling wong akeh sing padha iman, padha takwa sira marang Gusti Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad lan padha presanana wis pira ngamalmu sing gawe tata-tata sesuk.
Ana sing maknani sesuk niku sak mangsa-mangsa pejah. Tapi ana sing maknani sesuk niku akhirat. Artosipun hari ini kita masih hidup, nek tiba-tiba ngenjing pejah sangune mati wis duwe apa durung. Sekarang masih kita hidup di alam dunia, tapi apapun dunia pasti akan hancur. Ada kiamat dan adalah alam akhirat sing langgeng. Nek pengen bahagia nang alam akhirat ki kira-kira sangune wis duwe apa durung. Nggih gadah Pak Usman, alhamdulillah. Ning dereng kathah, alhamdulillah isih diparingi kesempatan ditemokke tahun 1426 Hijriah. Alhamdulillah. Monggo digunakake. Nggo apa? Wattaqullah, ngundak-ngundak kelek padha takwa marang Gusti Allah. Berarti pengajian ini wujud syukur lek kula jenengan ditemokke tahun baru. Keluarga besar paguyuban Pasar ngajak dan ngemutaken dateng kula panjenengan sami selagi kula jenengan nampi nikmat saka Gusti Allah, apapun bentuk kanikmatan pinten ageng alitipun kanugrahan, pandai-pandailah kita bersyukur dengan harap muga-muga ditambahi nikmat ingkang kathah. Allahumma. Bu, estunipun Gusti Allah lek maringi nikmat pun kathah apa gek sithik. Sepakat nggih? Jenengan nek kon ngitung saged. Kok mboten saged ngitung sebabe napa? Mergo saking kathahe Allah ngendika nang Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lan lamun sliramu pengen ngitung nikmat peparinge Gusti Allah, la tuhsuha. Ora kelakon iso ngitung krana saking kathahe nikmat peparinge Gusti Allah. Cobi kula jenengan donga, dongane diijabahi, wah nikmate ra karo-karuan. Piye Mas? Alhamdulillah sukses. Mboten nyuwun mon diparingi terus karo Gusti Allah. Mboten nyuwun pripun Pak Usman? Apa ana wong kali angkrek sing donga kaya Usman Ridho? Ya Allah ya Rabb, mugi-mugi oksigen ingkang panjenengan ciptaaken pingsep menungsa min jabat Mbah Adam alaihi salam, Adam Semit, Adam Malib, Adam Jordan, nanti Adam kauman, mugi-mugi pun telas Gusti, telas matek wong kali anggrek. Ya nek oksigen kintek dhewe ya mati kok. Berarti tanpa meminta Allah memberi. Alhamdulillah. Srengenge niku ben wektu muter nang panggonane. Perputaran matahari midara ilmu antariksa namanya rotasi. Planet yang lain yang mengitari njur ana awan ana bengi. Sapa sing njaluk mboten nonton. Ya Allah, mugi-mugi ampun enjing sengenge tukul mak bedunduk wonten wetan, sonten sumurup nganten wonten ing sisih kilen. Pun ngantos prei Gusti, nek prei 5 sasi mangsa mbako remuk kiyaine. Kek mboten prei mawon sawenipun remak-remuk mawon. Napa malih sakniki wonten rokok anyar jenenge Patra. Alah jebul singkatan rego mbako 40 rata-rata. Mandeke polsek mboten polsek ning polsek ming pol 50. Lebar bakon daerah Temanggung, daerah Mbako langsung nganyari kendaraan Pajero panas njaba jero. Wong ing wedhus ora tau ndonga khusus, ya Allah mugi panjenengan nukulaken suket ajeng kula arti damel teden mendo. Nek mboten suket kula ajeng nyolong godhong nongkong Kang Sarno. Nang ngisor sing bebek ora ndro wiwil Gusti mugi paduka damel kroco kalih yuyu kajenge tedhi bebek kula mendoke mlenuk-mlenuk amin. Gusti Allah kepreso buhdane menungso. Ini nikmat yang kita nikmati bersama-sama. Bahasane politik secara koalisi. Kok ngerti koalisi? Calon Bupati Temanggung. Nek ana sing ragati, ora ana wegah. Urung setiap pribadi diparingi nikmat saka Gusti Allah. Nggih napa nggih? Bu, tak matur panjenengan, jenengan dieling-eling sampean biyen jedul lahir nang alam donya pun gadah napa? Melarat-rat kerere persis sing pidato kiye. Bu, jedul lahir nang alam donya jenengan saking mlebet go garba ibuke medal pun beto napa? Kudung mon mboten beto. Kok kudungan saka jero dukune semaput. Mboten beto napa-napa niku basane Inggris nek mboten klentu the bludget. Bu,
Jedul lahir nang alam donya jenengan langsung ngerti napa? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Lan ingsun Allah sing ngersake kowe do lahir saka garba ibumu padha kahanane kaya apa? La ta'lamuna syai'a, do ora ngerti apa? Ora ngerti apa-apa niku bahasane Prancis. Lola. Bu, jedul lahir nang alam donya jenengan langsung iso apa? Nyeruntul munggah meja macake gelas domyang mbokne. Ora iso apa-apa. Saiki dipikir men tambah syukure wonten griya pun gadah napa-napa. Alhamdulillah. Rawuh mriki tak delok do nggawa apa-apa. Alhamdulillah. Dugi mriki nandake wis ngerti apa-apa. Ngerti nek ana pengajian. Nggih napa nggih? Lirene mergo wis apa-apa sedaya faminallah kabeh iku peparinge Gusti. Satu surat Ar-Rahman ayat ini disebut nek boten klentu 31 kali. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana yang kau dustakan, guys? Guys kok tuwek-tuwek. Masya Allah. Pun wonten surat Al-Kausar Allah dawuh, inna a'toina kal kausar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Temen kebagusan ingsun, nikmat ingsun sun paringake marang sliramu kal kausar kaya wis saking akeh. Kula jenengan diparingi nikmat, diparingi kebagusan Gusti Allah sing kathah, rakon ngijoli apa-apa, mung Allah dawuh nang Quran fasolli mongko padha salat. Kenapa Bu? Bukan salat. Hale salat iki nggo napa Pak Usman? Lirobika kanggo munjuk nang pangeranmu. Salat ingkang kula jenengan lampahi, siji netepi wajib manembah dhateng Allah, loro netepi rukun Islam, telu bentuk ungkapan terima kasih. Mula nek ana wong ngaku iman, ngaku Islam, diparingi pirang-pirang kanikmatan, enteng leh nindakke salat, padha karo piantun kali anggrek diaturi perkara sing nyenengake, do gelem matur nuwun. Nek gelem matur nuwun marang Allah diwujudkan salat, najan to kula jenengan boten ndonga, Allah dawuh nang Quran la azidannakum, lame nek cara Mbah Kyai Yusuf lam taukid tegese teman-teman ingsun Allah bakal nambahi nikmat marang sliramu kabeh. Allahumma. Neng nek ana wong ngaku iman, ngaku Islam, diparingi pirang-pirang kanikmatan, ning nyatane salat ora tau mangkat. Padha karo piantun kali anggrek diaturi perkara sing nyenengake, sayange mboten purun matur nuwun. Lah nek ora gelem matur nuwun Allah ngendika inna adzabi lasyadid. Bahasane wong Temanggung titenono. Agus titenono ora pedhok nang kali anggrek, dadang nang Damar Jati to. Sampluk nang kono. Wong sing ora gelem syukur mesti bakal nampa azab sing abot. Untuk itu monggo ibadah yang harus kita prioritaskan dalam konteks menjalankan syariat bagi umat Islam adalah sholat gangsal wekdal. Sesibuk apapun, repoto kaya apa, ayo bareng-bareng berusaha jaga ngreksa sholat limang wektune. Allahumma. Saking pentingnya sholat limang waktu, wong Jawa ngajak sholat rengeng-rengeng dijenglengi. Limang waktu sholat ngawat. Ana dikon kono ya ora gelem didu grupe kok. Limang wektu salate wong. Wong ndi ya wong ndi ngeragamane Islam. Isak subuh, tuhur asar lan maghrib. Nek wong desa mbiyen ahli noprak nyenggaki Pak Kapolsek. Ora semang nembang Pak Usman aku wis ngerti. Kok tak bales
pancen wong Kaliangkrik wis do ngerti ning kabare ana sing sepene urung gelem nglakoni. Sing ngendi kok sapa Kang Mulyadi? Iku haja kang sing kanto gamelane sengkakake semangat salat lima waktu ini sesibuk apapun. Allahumma awet bakal den preksa sipir ra kalah. Salat lima waktu aja nganti ketinggalan sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-salat. Pertama hisabe ngamal sonek kiamate teko salate. Ngetren melu selawat rono ben-bengi nganti ndumleh lambene ora tau salat. Patak karo malaikat jajal ora. Sakarepmu wis pokoke ya sholawat ya salat utamake syukur tambahi kerep maca sholawat. Sholawat narene gundira ngene ora tu salat ya peting karo malaikat. Kang prayoga ayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Ayo salat ya kanca-kanca salat nganggo sanguning ae. Senajan abot sakwatara Totrap lahir ngetes paguyuban pasar sayur karo jamaah iso nembang ora. Ayo padha kanggo sangu ning salat ditindak kenang Kaliangkrik repot dilegakake sibuk disempatake butuh sangu men bahagia nang akhirat. Allahumma 17 rakaat rina wengi aja kendak aja lali Bu. Lelagon ki nek mek apik nek at ya karo at kok karo li kono yo muni li kae. Yen jejeg salate bakal jejeg agam, yen ninggal salate bakal rubuh agam. Wis nyata salat cagake
Kanjeng Nabi dawuh as-sholatu imaduddin, salat kuwi cagahe agama Islam. Pengen tegak bareng-bareng wong Islam sumuyut nindakake salat negak napa gawe nyagai agama Islam. Allahumma wis cetha salat kuncine as-sholatu miftahul jannah. Muslimin sedaya jaler estri enam tuwa nyawa isin ning raga aja ninggal salat caping gunung ngajak salat kanca-kanca digamli monggo dados ayo padha salat kanggo saking akhirat. Sapa ngerti sok diundang meneh. Ora diundang ya golek undangan liyane to. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Jadi paling bagus syukur nang Gusti Allah isih diparingi menangi tahun baru Islam 1426 Hijriah. Muga-muga umure tambah barokah. Rezekine ya barokah. Kaya apa kahanane donya tetep iman Islame. Dongane iso apa durung? Kula tak maca riyen nggih. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit imanana. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit imanana. Sareng Allahumma Rasulullah tak wong donga. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit iman. Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit imanana. Malih Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit imanana.
Allahumma barik lana fi rizqina wa umrina wa sabit imanana. Ya Allah, mugi paring barokah datang rezeki. Rezeki kula jenengan sami barokah. Allahumma barokah umure. Saya tambah umure, saya tambah enteng ibadah, saya enteng jamaah ya Allahumma. Wasabit imanana kaya apa kahanane zaman tetep iman islami sedo husnul khotimah Allahumma amin. Bulan Muharram satu dari 4 bulan yang dimuliakan dening Gusti Allah niki. Wonten Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36 Allah dawuh Inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Sak temene hitungan mangsa nang ngersane Gusti Allah setahun ana 12 sasi. Sampun dipun serat wonten ing kitab-kitabipun Gusti Allah. Kitab sing diturunke langsung saka Gusti Allah diarani kitab samawi. Kitab samawi niku wonten sekawan. Zabur, Taurat, Injil, Quran. Kitab Zabur diturunke saking Allah dateng Nabi Dawud alaihissalam, kitab Taurat Nabi Musa alaihissalam, kitab Injil dateng Nabi Isa alaihissalam, kitab suci Al-Quran dateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gade nang kitab samawi papat niku setahun ana 12 sasi, ya nang negara ndi wae setahun ana 12 sasi, kecuali negara Indonesia sing rada aneh, ana setahun 13 bulan bagi ASN gaji 13. Ning aku kiai ora melu-melu. Dina-dina rikala Allah menciptakan langit, Allah menciptakan bumi, minha arbaatun hurum, saka 12 sasi ana 4 sasi sing dimulyakake. Jajal iki ngaji para. Bu, setahun onten pinten bulan? 12. Jari sapa? Tanggalan? Tanggalan. Ngendikane Gusti Allah. Seka 12 sasi ana 4 sasi sing dimulyakake. 4 sasi niku sing 3 sasi jejer-jejer. Jejer-jejer niku renteng. Renteng niku jejer. Kapan rampunge? Napa sing jejer-jejer? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Sareng. Ana sing daldul kuwi sapa kae? Kali anggreke Jawa apa Arab to? Oh Jawa, kaidah besar sura. Sareng. Masyaallah, mantep, masyaallah. Lah nek ana wong ngomong ora padha karo Kanjeng Nabi bid'ah dolalah, ya konteksnya apa dulu. Wong kok nyebut sasi sing kaya Kanjeng Nabi ya do tak kira do keteteran kok. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Sareng. Kon ngapalake iso malah tipes sampeyan tuh. Yo Jawa, Sura, Sapar, Mulut, Bodho Mulut, Madilawal, Madilakir, Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, kaidah besar. Nang Mekah ora ana luweh. Sing siji metal. Lah niku sing telu jejer, sing siji metal. Metal niku misah niku napa sing metal? Sasira Rajab kok Ramadan. Wis salah seru. Rajab. Nek Ramadan mboten dimulyakake. Syahrun adimun, sasi agung. Syahrun mubarakun, sasi barokah. Bahkan disebut sayyidus syuhur, ndarane sasi Ramadan. Nek sasi sing dimulyakake Rajab. Letak mulyane wulan Muharram mboten nang tanggal 1. Alah tiwasane wingi wis nganakake gawe bubur suro metuk tanggal. Aku ora petuk teko to, Mbah.
Ning petuk nganggo sedekah niatono aku ora sedekah tamnaul balak men slamet saka balak musibah ya apik nggih napa nggih. Bengine mujahadah metuk tanggal 1 Muharram mantap. Ning letak mulyane wulan Muharram wonten tanggal sedasa. Ha niki wonten hadis nyebutake khamsatu auqatin la yuraddu fihi nadua. Ana 5 mangsa, ana 5 wektu nek wong kaliangkrik ndonga ora bakal ditolak dongane dening Gusti Allah. Kapan lek ndonga? Siji Lailatul Jumat, donga sing diwaca malam Jumat. Mula Mbah Kiai NU niku pinter ajak-ajak bribik-bribik nganake yasinan tahlilan nang tibake malam Jumat, mboten waton ajak ning ajak nganggo wewaton mumpung malam Jumat kuwi nuwun sewu dongane ora ditolak karo Gusti Allah. Tapi nek bapak-bapak wis malam Jumat ya ibu-ibu ngalah malam Senin atau malam Kamis ya Bu ya. Nek malam Jumat kabeh tenggonang bareng dumbyuk anak nggon si anak gawe wedang sapa jal. Pak Usman kalau yasinan tak niati ibadah, mepete rampung yasinan apa mujadah mboten sugane mboten napa-napa. Pret. Winginan Mbak Yusarti wedange ora legecrigis. Ana kalau sekarang yasin, sekarang dzikir fita, sekarang asmaul husna diwaca kabeh rampung kok mulai katang rono wedang esuk kon gilir nang kono meneh jotek mangkat. Siji Lailatul Jumat, yang kedua Lailatul Asri minal Muharram, donga sing ora ditolak sing diwaca malam 10 Muharram. Niki. Sing nomor 3 Lailatul Nisfi min Sa'bana, donga sing diwaca malam nisfu Sa'ban. Malam 15 ruah. Yang terakhir 4 dan 5 Lailatul Idaini, donga sing diwaca malam Bodo Sawal lan malam Bodo Besar. Lho saene nginjing nek ditemokake 10 Muharram pripun Pak Usman? Monggo dimanfaatake gawe nambahi ibadah, bengine gawe mujahadah, gawe nenuwun marang Gusti Allah, mumpung dongane ora ditolak. Allahumma nyuwun apa mawon sakersane jenengan, tapi sing logis mawon. Ya Allah paringono tetep iman Islam kula, sehat badan kula, sak keluarga kula, istiqomah ngibadahe. Nek taun sakniki pejah nyuwun paringono husnul khotimah. Bar kuwi njungkelek rezekine gek njaluk ya Allah, kalih paring rezeki kang halal kathah barokah, ajeng kula sarana dambe taat lan ibadah. Syukur kena ge mondhokake putra wayah, gawe ziarah Mekah Madinah ya Allah, turah-turah paringono sida husnul khotimah. Wis pokoke njaluk sak monggo dimanfaatake. Termasuk njaluk istiqomah anggen sami nindakake salat 5 wektu sak panunggalane. Mumpung bengi niku ora ditolak dongane. Bahkan nek cara Mbah Kiai nukil kitab ya teng kitab Bughyatul Mustarsyidin malah kon nindakake amal 14 perkara. Bi asyura alaika bil iktihali wa shaumin wa sholati wal ikhtisali ziyarati sholihin wa suali rabbi wa udmardo wa wasilil iyali tasaddaq faqra'il ikhlas alfan ala ra'sil yatimil maskhutali wa dim ayatan faqra' mi'ina salasan ba'da sitina tawa wa ihya ilailatihi wa sayin lima yatin faltazim fi'lal khisali. Singkat mawon ngesuk nek pedhuk 10 Muharram sing paling gampang dokon celaan. Kenapa Bu? Oh, piantun putri ramati celaan banyak tau teknik. Ngertos celaan ngandeli napa? Ngandeli alis ki alisan, celaan ki ngandeli idep ngandhap ki celaan, ngandeli alis alisan, nek ngandeli lambe bengesan. Celaan ki sunah Rasul, nenek alisan sunah tuyul, bengesan sunah gangrangan. Wong sing gelem celaan 10 Muharram arep diparingi mripat sehat. Allahumma mripat sehat ki aja meneh nuwun sewu musola nyelempit lampune kedip-kedip weruh apa meneh mesti nang pinggir dalan padang lampune weruh. Ning mripat nek kadung lara aja meneh kok musola nyelempit wong masjid nang pinggir dalan ora weruh ming tanggal 1 Sawal tok. Mripat sehat ki dadepi Quran ki padang nganti sadaqallahul azim ki mripat sehat. Ning mripate kadung wis rusak stadium 4 wis dadepi Quran peteng dedet ning bahasan petotang sagu mata bakmini balengku metu tangi mripat bodol.
Wis pokoke siji iktihal celaan. Wa saumin ngesuk tanggal 10 Muharram nindakake poso nggih. Muga-muga saged Allahumma. Bapak-bapak ora pate amin pancen cok lompos ngono. Sing telaten poso sunat iki pancen ibu-ibu cok anggap. Takoni ae Pak Remang nesu mentelengi. Wong kula nek mboten kiai nggih mboten ajeng poso karepe kok. Katung didapuk kiai abot beliau. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi Asyura faqala yukafiru sanatal madiyah. Kanjeng Nabi dimaturi Kanjeng Nabi nek poso tanggal 10 Muharram pikantuk napa? Di ngapura dosa setahun sing wis liwat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning Mbah Kyai dawuh gandeng wong biyen-biyen niku umat Nabi Musa wong Yahudi nek tanggal 10 Syura poso mlono men beda kon ngawali kan saka tanggal 9. Niku tanggal 9 hadisipun pripun? Lau bakitu ila qabilin la asumana taksiah. Kanjeng Nabi ngendika nek aku menangi tahun ngarep aku ora lekas poso kawit tanggal 9. Niki. Pak Usman nek 9 supe ayo 10 karo 11. Nek 9 10 11 supe pancen potong ratu poso. Ya ora dosa wong sunat kok. Nek dilakoni ya subhanallah ganjaran lumayan. Wasaumin wasolati bengi nindakake salat sunat mutlak 4 rakaat rong salaman. Man sholla fi yaumi Asyura arba'a rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin alhamdulillah maratan wa qul huwallahu ahad ihda wa khamsina maratan ghufira lahu dunuba khamsina aman. Nek saged nindakake salat mutlak 4 rakaat rong salaman. Sapa wong nindakake niku bar maca Fatihah pisan maca surat Ikhlas ping 51 di ngapura dosane 50 taun lawase. Ndak mboten dangu nggih Pak Usman, coba dulu baru komentar gitu. Terus wal ikhtisali kondo siram sunat. Siram sunat bismillahirrahmanirrahim niat kula siram sunat mulya 10 Muharram karena Allah taala. Manih tasala wa tatahara fi yaumi Asyura lam yamrad fi sanahatihi ila maradul maut. Wong sing gelem silam sunat sebelum Muharram arep diparingi setahun sehat wal afiat. Allahumma. Allahumma. Ya sapa ngerti bar siram sunat penyakit minggat, asam urat merat, toh, trigliserid normal, kolesterol bebe pamitang, ya, dadi sehat wal afiat. Allahumma amin. Yo diikhtiari ngono kuwi. Sing ora patek percaya penyakit teng karepmu. Niku. Ziarati sholihin kon ziarah tengen wong sing saleh-saleh. Nek ziarahke maknanya berkunjung ora kudu sing wis sedo. Sowan Mbah Kyai Yusuf barang kowe, syukur terus mari do. Ning tak tinggal lunga ngaji paling-paling. Niku. Ning yo apik nek ziarah tengen wong sing sedo yo apik banget. Gawe apa men eling mati, men tambah enteng ibadah golek sangune mati. Allahumma amin. Ziarati salih wa su'ali rabbi bar mahriban napa wiridan rampung ditambahi maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir ping 7 dosa terus donga Asyura. Mboten saged serahake imame. Kula penake wong jamaah nang kono kuwi. Wa soal wa'ud mardo tilik dulur-dulur sing lara. Alhamdulillah kampung kula mboten tiyang sakit Pak Usman. Alhamdulillah. Ngoyak ganjaran rumah sakit kathah wong lara. Asli tanggane kula, nek wong kali angkrek tilik kali angkreke biasa. Nek wong kali angkrek tilik wong ngluar sing ora kenal luar biasa. Kadang luar biasa melu tau tumon. Niku wa'ud mardo wa wasik lil iyali bapak-bapak kala-kala Pak bojo anak sok mayorake nang rumah makan pasangan Padang sing rono lawe kae. Dimayorake ajare kon poso Pak Usman, poso bukane makne ora apa maklunik ajeng liwat ora mang liwat saya tak mulyaake ayo bareng-bareng nek buka mayorang nang warung. Kaya ngoten niku men harmonis rumah tanggane. Ojo kowe mung garak oleh wae. Setuju ta, Bu? Wes semang etok-etok ngantuk-ngantukan sampean, Pak. Ki setuju tenan kok. Oh garak oleh gaya. Dik, ojo gelem karo kene ae bahagia bersama-sama. Bahagia mentok ngusungi lanjaran Tunggake teng pletak bahagia pret.
Wa wasi' lil iyali. Tasodak kon ngadah-ngadahke sedekah. Niki. Lajeng waqra'il ikhlasu alfan kon maca surat ikhlas ora semang ukeh-ukeh ping 1000. Wes men ramuk sisantone. Ala ra'sil yatimil maskhutali kon ngelus-elus sirai bocah yatim. Maknane ngelus-elus melasi, nyantuni, memperhatikan anak yatim. Ora ngelus-elus tok, ngelus-elus ora ngenai apa-apa. Aben ora ngenai ning apa ngenai ning ora ngelus-elus ben ngenai. Syukur ngelus-elus karo muni yatim piadu malang nasibmu, semoga Tuhan lalu melimpahkan rahmatnya padamu, amin Allahumma amin. Rero bareng ngelus-elus sirahe bocah yatim ngerogoh sae jukuk duwite akeh ngono lho maksude. Ngelus-elus ora ngene apa-apa, ben ngenai ning ora ngelus-elus. Sing parah meneh ana ngelus-elus sirahe bocah yatim meliroki mbokne. Ana kuwi. Yo gek ora 10 Muharram peduli anak yatim Rasulullah jamin ana wa kafilul yatim fil jannati hakada wa isara bisababti wal usa wa farraja bainahuma. Dadi Kanjeng Nabi ngendika wong sing peduli bocah yatim sok nang swarga cepak karo Kanjeng Nabi Allahumma niki. Wa'dim ayatan faqra mi'ina salasan ba'da sitina tawali. Kon do maca ayat kursi ping 300 wah, tak mboten saya Pak Usman, saya wong kula lekas jam 09.00, jam 12 gek rampung kok. Rampung donga tak delok tak toleh iki wis pating blasar karo-karuan to. Luweh-luweh sing penting melu mangkat. Kala-kala setahun pisan. Terus sing nomor 13 wa ihya ilailati wa sain. Pokoke esuk malam 10 Muharram kuwi aja sare gasik ngono ya. Nggih mujadah sak mampu-ampune lah. Ya wis nglakoni sing apik-apik. Yang terakhir lima yitin fal ta'zim fi'lal khisali nek pinuju ana wong seda kandha nguntapake jenazah don takziah ganjarane kathah.